Ayo Ki, lagi. Ayo. Ora ketok, sing ngendang ra ketok. Wis kono lah, kono. Kuwi lho, wis, hop. Madu ngalor.
Iki lo artise juru kunci bendungan bendong. Oh, Pauli. Juru kunci bedok. Salto tekan terap ger. Oh oh, oh oh, oh oh. Ganti kendang Sik. alon Sik Gi wagi, sik sabar Gi. Ayo Gi. Ya wis. Oh ya. Oh ya. Ya. Oh ya. Yeah.
Sodok. Apa ta raga iki yer? Kanu jebret ketone rine. Aku Ya Allah, saya rutin dari tinggal sini. Coba aku Alah kucing. Ham, kon ngambu sing ngrutuk nang endi? Ruang samu jempret iki tok anggap kucing apa piye? Wong kok iso. Jan luar biasa loh. An dhewe iki tanggapan arang kading ning Kali Sobo iki. Heeh, Kali Sobo iki jan luar biasa tempatnya kaya ngene iki. Emang lagi nekokne to, Mas. Ya alah, arang kading ning kene ya dikai wedi ya to.